Halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya bos. Oke, kali ini saya akan membagikan aktivitas kita sebagai peternak pemula ya bos ya. Ya seperti ini bos. Kalau hari Minggu bos, waktunya libur kerja. Nah, di panas no koyok ini ki bos. Lu suweneng nyawangi bos. Gude-gude. Lu iko sing cilik kok kono. Iki lanange, Bos. Iki lanange, ya kan. Koyo ngene iki, Bos. Biasane aku tak jarke sampai Suryoyo Idul Adha, Bos. Menene Idul Adha, Bos. Batine iki lumayan, Bos. Lumayan gawe sampingan. Timbangane ngopa-ngopi ae mendingan ngrumat wedhus ngene iki, Bos. Lho. Kayak ipakane mek rong sedina sedina ping pindho wal ayo ngomongi le lemune le lemune keen singgur bos dino ping pindho bos le kaya le kayak ngene iki bos iki tujuane yo kayak kekebalan tubuh yo kayak kesehatane yo apik bos. Oke. Nah, penjemuran kok ini gak harus bentino bos, gak harus bos, wosak luangnya he. Sak luwih waktune sing penting ono tahap penjemuran bos ben wedhus iki sehat kelemis wulune bos dawa-dawa iso ngilap-ngilap kaya ngene iki bos lho. Nah iki yo tujuane yo ben birahine iki maksimal yo bos dadi nek wayah ngawen iki langsung dijosno. Nah oke, cukup sekian di ini dan jangan lupa subscribe bos.